Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Oneng aula tining Institute for Graduate Studies and Research, ona papan pangonan Anton de Kom Universiteit van Suriname, nom-noman lewat debat pamikiran kanggo munda ake tanpa pa hukuman fisik. Debat kanggo nom-noman pakaian proyek opvoeden zonder lijfstraffen, uko pakaian proyek opvoeden karup katresnan, mangertenilan kesaparan, sing piso diparingi kedasaran songko jalaran tining pa hukuman fisik, ono ing munda ake lan belani ora usah diguna ake kanggo iku maneh. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki nyawusi uningo, bab nandang selingkuhan kabeh sing ngaton-aton saenjurane pamerintah lan sistem pamerintah duweni prioritas sing wigati bakal dipramtasi. Iku Bapak Presiden Santoki anggone matur ana dina jemua tanggal 22 Juli sing wis kepungkur ana ing konferensi pamerintah. Ana dina jemua tanggal 22 Juli sing wis kepungkur ana kabinet Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki jumenengake Komisi Budal Problematik in Suriname. Komisi iku ukon duweni tanggung jawab kanggo nyiap ake hukum-hukum konsep lan piso maringi pamerintah saran-saran bab kesalahan warisan. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.